Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Bawa menika sandiasma saking beliaunya Swargi Ki Haji Mantub Sudarsono menika abahipun. Nggih. Ya, manah kang ketaman wuyung niku man. Nggih. Nah, tepung wong kang ayune ya. Man kuwi madrasah Ailiyah. Lah iya. Ayo banyune Karang Gedhe kuwi. Tau dadi bintang tamu campur sari lho. Nulari wis ben. Iki kok ketoke sewengi kok. Sarek iki ngono kabeh. Sone ora sikak tenan kowe. Aja macem tak ciak deneng kene lho kowe. Wong ki Kabeh sing biru apa abang? Biasane kuning lho kok iki. Oh. Dikake wis tenang rasa ngono kuwi. Aku nek ngono iki njur ingin nih. Apa cek iso nek ingin? Kowe ganti gambar menyang. Sanadyan namung sedhela nambani seming Ya. Langgamipun sepindah Bu Yuyun monggo.
Matur sembah nuwun sanget Bu Yuyun. Suarane ora luntur, Bah. Malah tambah mantep, tambah kental.